Bundai Ratno Ayai Angga sing wis ngori Nokmel sing ana ning Taiwan Yayu Tarila Mbak Yuri Mami Eksa Bundai Ulfa Dai Akila Ayai Lepino bari disenggol maning Sapa Je calon panitia Patikayo. Iya Buyut Kayu Kanggo tim Cio Make Up Mama Armi Rini Bapak Kasmi Aramanto Teh Megawati Bunda Ratno Ade Sunanto. Wong ganteng sapa arane manis pisan senyume aduh ke kopi pine gawe kelingan bae sedep temen sampeyan di sawange Im Asmun Nokmel sing ana ning Taiwan Yayo yayo ketemu nembe sepisan kangene terus-terusan wong kan lawas urip dhewe kan wong kan ora duwe demenan wong kan kaberan temen ketemu wong kan sapa arane wong kan terus wong kan siapa dia Nok Susi sing ana ning Taiwan. Nok Susi sing ana ning Taiwan. Nok Susi sing ning Taiwan. Nok Susi sing ning Taiwan. Nok Susi sing ana ning Taiwan. ati rasane bahagia ibarat kaya HP sing wis lobet baterene ayang sing dadi casane Disenggol sedulur seniman sapa je Mimi Eblet Bos Sang Putra dari Mimi Eblet kakang kula kedana Sapa je Sunda menebleg-blegan Bapak Aulia kesanding loro awak rasane meriah kenang kangen si kakak ayam sun ngarep sampean duh kakak tersayang kula demeni sampean Ayah Najwan Bos Arab Ayah Najwan Ayah Najwan Ayah Najwan lawas urip dhewe kan pengen duwe demenan kaberan temen ketemu sampeyan wong ganteng saparane Yayo dalan Bunda Ratno Ayah Gendut Ayah Najwan Bos Sang Ayah Putra Najwan Dharma. Ayah Najwan Ayah Najwan Ayah Najwan Ayah Najwan calon majikan Aramanto sing cigarugak kang kula jatuh cinta ning pandangan pertama ati rasane bahagia ibarat kaya HP sing wis lobet baterene ayang sing dadi casane dalam maning Yayu wong kan akan kula jatuh cinta ning pandangan pertama wong kan pengen kesanding loroan wong kan awak rasane meriang kenang kangen sampean wong kan ayang sun ngarep sampean aduh kakak
sayang kula demen sampean lurah kenanga ketemu nembe sepisan Teh Megawati Aramanto putune Madekarsi sing larangan lawas dewekan pengen duwe demenan kaberan temen ketemu sampean wong ganteng sapa arane matur kesuwun lurah Handel kenanga apa sih?